ngadeg toh. Loh, nang apa? Ora apa-apa ta? Ora ilok sih. Kok bisa ora ilok? Kalau siswa kasebut bicara apa ya? Iya, bener. Pacelaton mau jlentrehake babagan wawalan. Oh, potong waler kuwi. Nah, saiki perhatian dongeng kang nemu waler banjur dudutake ya. Ayo sinau. Ing jaman biyen dongeng ketek sing srakah. Ing jaman biyen kabeh kewan bisa ngomong. Ing sawijining dina ana ketek sing lagi mangan maneka warna woh-wohan. Tek, aku entuk njaluk woh-wohan kuwi apa ora? Nyam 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 nyam. Ora entuk. Iki dhuwitku kabeh. Siti gue, aku ngelih banget, Tek. Yen ngelih golek pangan dhewe. Nanging pangananmu akeh lho. Yen mung wenehi sitik ya ora gawe awakmu luwih to. Ana apa, Los? Aku ngelih saiki mau njajal njaluk panganan Siti marang ketek wae ora entuk. Tek, mbok yo aja pelit. Kae to bulus wis luwe. Ora sudi arep tak enteke kabeh. Ora dak weneh awakmu padha. Ketek, mbok sing eman sithik. Kuwi pangananmu akeh banget. Apa ora lara wetengmu? Ah, ora bakal lara weteng lah. Kawet mau akeh mangan ya ora lara kok. Sawetara wektu wetenge ketek dadi mbesesek. Aduh, piye iki? Wetengku lara. Aduh. Kapok, rasakno. Yo bulus lunga saka kene. Rasa diladeni si ketek. Jarke wae. Ayo, Arep nyang endi? Tulungi aku sih. Si ketek mlayu golek pitulungan. Nanging ora ana siji-sijia kewan kang mitulungi. Banjur dheweke mulih. Aduh, kok tambah lara wetengku. Duh Gusti, nyuwun pangapunten dalam sampun sraka. Lali karo liyan kang butuhake pitulungan. Para siswa mau wis diperagakake dongeng kang ngemu wewaler. Miturutmu, apa wewaler kang kamot saka dongeng kasebut ya? Saiki gatekake piwulangan wewaler ing ngisor iki. Siji, ojo pipis karo ngadeg, mundhak besok ora kena dikekahi. Sejatine pipis karo ngadeg saru, lan pipise bisa ndlewer ana ing srewalmu. Dadi yo ora elok. Loro, yen angop kudu ditutupi tutuke, mundhak dileboni setan. Angop kang ditutuk sing kabuka katon isi kerongkongane. Hawa kotor lan kewan cilik liyane bisa mlebu. Bahaya kanggo kesehatan. Kejaba kuwi yo saru. Telu, ojo nabuhi dandang, mundhak digabuk utang. Dandang piranti masak saka logam, unine seru lan suarane bisa ngganggu lean. Sakliyane kuwi, yen asring nabuhi dandang bisa borot, banjur bocor. Papat, ojo sok nglungguhi kerambil. Iku prasasat nglungguhi mustakane wong tuwa. Sejatine kerambil kuwi panganan, ya aja dilungguhi bokomu. Semono uga yen kerambil dilungguhi bisa nglinding lan awakmu tiba. 5. Yen maem aja disisakake, mundhak pitike mati. Nyisakake panganan ora ilok lan mubazir. Monggo yen maem sak perlune bae, aja serakah. 6. Aja ngombe nganggo irus, mundhak ora ilok. Irus piranti masak, nicipi nggunakake irus kuwi jorok.
mergo banyu ilmu bisa nyebabake penyakit. Pitu, ojo sok mangan panganan isi panas, mundak gelis ompong. Mangan panganan panas bahaya kanggo kesehatan, untungmu bisa rusak lan wetengmu bisa lara. 8, ojo sok maming ajang cething, mundak ngenteng-ngentengi. Cething piranti kanggo sego, sakliyane kuwi ana piring kang pancen digunakake kanggo mangan. 9, wayah bengi ojo nyapu, mundak kemalik entek. Nyapu reregetan lumrahe ing biar padang supaya resik. 10, ojo ganduli lawang, mundak ora elok. Gandul lawang bahaya bisa tiba. 11, ojo ngemut driji, ora elok. Driji akeh kumane, kotor lan bisa lara wetengmu. 12, ojo mangan ana peturon, mundak lara gudigen. Mangan ing peturon bisa ngundang semut lan kewan liyane, banjur nyokot kulitmu. 13, ojo kudung kukusan, mundak dipangan boyo. Kukusan piranti masak, dudu dienggo ing sirah. 14, ojo nucup banyu kendi, mundak ora elok. Nucup kendi, kenang ilermu bisa nyebabake penyakit ing cucuke kendi. 15, ojo sok lungguh ing bantal, mundak wudunen. Bantal dienggo ing sirah, yen dilunggi bokongmu bisa reget, uga ora sopan. Dudutan saka piwulangan wewaler. 1. Saka dongeng kethek sing serakah, ngemu wewaler, aja mangan kalap, mundak ngenteng-ngentengi. Tegese, asline yen mangan kalap utawa ora nganggo aturan, bisa ndadekake wetenge lara. Saengga awake dhewe dadi kuru amarga pancernaane kaganggu. 2. Pangertian wewaler. Wewaler yaiku samubarang kang ora kena diterah. Ana sesambungan karo kahanan ing sakiwa tengene, kayata etika diri, etika ing pasrawungan. 3. Gunane wewaler. Wewaler digunakake kanggo ngudi ilmu kang utama ing panguripan, kayata rasa urmat, tepa salira, tulung tinulung, welas asih lan kaprawiran kamulyaning negara.